Wah, sajak iki mau jagoning dewa. Sapa kowe? Ya aku Gatotkaca, ya aku Tetuka. Oh, tenan iki bayi sing mau tak cokot nglumpruk. Digarap karo dewa, diseranani karo dewa iso dadi gagah kaya ngene. Sapa? Sekipu. Kowe reretu kayangan, dasar kepara nyata aku ki anggap reretu. Aku mung titah sing wadi katentreman. Kowe pengen tentrem? Yo, pengen kedaden sartane pengen kasil apa kanggo gayo. Mestine ngono, tampan ngono. Bocah kali Digdaya bocah wis Digdaya ning ora pantes ya nggih ora pantes kita kuwi satriya bagus kok nyokot nyun papunten pukulun sinten Narada pukulun Narada loro mangsa mangkel kula dicokot kula cokot genti wis kae bongkote entekno ning aja nyokot Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra Prakensang Warudayang Pak Pong Bu bolong kali cedhe sapa sing gawe nangka basah digapyak kari betone lodul Punapi adi guru paduka animali dhateng praptanipun ingkang Ragong Sidik Pangudal-udal pandangu sarta dawuh Sabtatama pangantika paduka Hyang Adi Pramesti Bathara Guru sampun paring ingkang Ragong Sidik Pangudal-udal tampi adi guru kepareng kula nungsuk mawarta Kakang Narada inggih kadiparan kawontenanipun Sang Para Jawata Tridasa Wataknawa Kakang ingkang sakmangke nedheng seba wonten madaning parapatan ageng Sang Para Dewa ing madaning Kanyuwangan Suralaya alah dalah kalau kita sampun boten kirang seliji menapa Praptanipun Sang Para Jawata Tridasa Wataknawa wonten ing Kanyuwangan Suralaya dinten sakmangke sampun sami jangkep Adi Guru mekaten Kakang. Nggih pramila menapa ingkang sakmangke badhe dados dawuh pangantika paduka Adi Pramesti Bathara Guru dahat kali gamerda wonten kersanipun ingkang Ragong Sidik Pangudal-udal kula arsa ngaklungaken jangga nilingaken karena midhanget punapi nggih dados sabda dawuh pangantika paduka Adi Pramesti Bathara Guru lho ya Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Kakang Narada jeneng kula narsa paring mangandika menawi sampun sami satata anggen paduka lenggah lan sedaya para Jawata keduga sampun boten wonten ingkang sami sawar manuk Kakang mangga mangsa barang paduka anggen badhe amiwiti tinanem Brahma wigati ning parapatan agung para Jawata di bilih sakmangke Kanyuwangan Suralaya Ketaman Goro-goro inggih kesasapan hawa panas wonten menapa ingkang dados sabab tindarunanipun sadaya hawa panas ingkang sumundha ing awiyat ingkang karaosaken dening Sang Para Jawata Tridasa Wataknawa punika mboya sanes kejawi amung karana pun sababaken awit penangisipun para Pandhawa ingkang sakmangke ugi keduga dereng nampi pewajar kawontenanipun atmajanipun Iyatmaja kinasih saking panenggahing Pandhawa inggih punika pun Werkudara ingganipun Atmaja saking Werkudara inggih punika pun Jabang Tetuka dumugi sepriki ingkang sakmangke dereng keduga pugut puseripun si Jabang Tetuka ngantos sakmangke damel horeng Kanyuwangan awit sedaya menika pun sababaken penangisipun para Pandhawa Kakang ayo sakmangke paduka Kakang Narada paring wajar tumrap manah ulun sejati perkawis menika kados anggen para Jawata badhe anggagapi mengeti para Pandhawa kalebet titah ulun lan paduka Kakang Kaneka Putra Kakang Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra dalah perkensang Warudayang Pak Pong bolong kali cedhe sapa sing gawe nang basa dikapi hari betone lho ya
Inggih punapi adiku Rari Wali dateng sawanipun ingkang ragil sithik mangku dalu-dalu. Nun mangke Kakang damel kejot sotaning tias ulun. Teka dereng paripun anggen jeneng ulun kelawan paduka Kakang Kaneka putra sak pejagung pirembagan karembag babagan kaontonanipun para Pandhawa. Mboya pangling ingkang prapta punika abdi saking Madukara Kakang. Dalah. Mangga kadang uswanipun mrika cantrik saking Madukara di mangga kadang mbok bilih mrika nampi dawuh saking kersanipun bendaranipun saking negari Ngamarta inggih saking Jodipati menika malah ingkang dipun utus menika cantrik saking Madukara. Lah pancen Mboyapati ndega mana agi wae pareng dirasani kok terus teka. Cik. Inggih Kakang. Kula naturi lenggah satata prayoga. Sampun mboten Kang sedulur ya. Cik. Mboya mengko dhisik cantrik. Jeneng ulun durung tau tewanuh kelawan jeneng kita. Ya senajan to ulun iki mangerteni sapa kang dadi aran kita. Nanging prayoga jeneng kita nepungake marang diri pribadi. Cantrik. Amit masang kali mantabre sinabetahe ngilaila tepina saking siku dendaning dewa pukulon. Inggih saderengipun sowan kula wonten ing Kayuwangan Suralaya kula nyuwun pangapunten ampun pilih. Sowan kula mrika tanpa tinimbalan. Sowan kula ijen tanpa rawang tanpa kantha ugi tanpa kanthi. Sowan kula mboten mbok pilih mboten dadosaken ternaning penggalih paduka Iwang Pikulun Manikmaya kula nyuwun pangaksama pukulun. Iya Mbuya dadi ngopo Cantrik? Wah inggih. Salajengipun sowan kula kepareng ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula konjo sandhap padha paduka Iwang Pikulun Manikmaya inggih Iwang Pikulun Bathara Guru pukulun. Ya Cantrik ulun tampa pangestu ulun kebat kita tampani. Nanging nggih wondene salajengipun amba pilih mantuka sudi mestani dhateng jasad kula. Awan tanpa werni inggih leres kula wingking saking Madukara kula candripun Raden Herjuna kula candrikipun Raden Janaka kula punika pun Cantrik Badar Klepar. Oh jeneng kita Cantrik Badar Klepar. Nanging nggih iya sowan ning Kayuwangan padha prayoga nulungguh kita Cantrik Badar Klepar. Nanging nggih sampun mboten kirang sekeca sopan kula pukulun. Alah cinging ya. Wah lah iki Cantrik nyenengake ati batobat. Ya. Cantrik Badar Klepar padha prayoga sowan kita Cantrik. Nanging nggih pukulun narada bekti kula konjo pukulun. Ya, kula nampa pangestu tampanono sampun kula pundi. Kenang apa sababe jeneng kita ingkang kautus sowan ning Kayuwangan Suralaya? Malah Mboya Janaka ingkang sowan dewa ning Kayuwangan. Mbok menawa arep ngudi Pintasraya sarta ngudi senjata pitul ngersaning para Jawata. Ndara Janaka nembe sibuk sek ngurusi upacara penurunan bendera niki wau. Dados paripaksa kula ingkang kadhawuhan sowan wonten mriki. Oh ngono inggih. Ya wis kono matura satata, matura sing satata, matura sing tetela Cantrik. Cingecang Cantrik. Inggih pukulun ngestakaken dawuh nganturaken panuwun. Cantrik Badar Klepar. Wananan wonten dawuh. Apa kang dadi wigati sarta apa kang dadi darunane? Jeneng kita minangka duta saka ing Madukara apa kang dadi ature Si Arjuna ya Janaka. Oh inggih. Mugi dadosna ing kalaweningan sowan kula wonten ngersanipun Iwang Pikulun Manikmaya sepisan kula ngaturaken sembah sugeng pangabekti kula konjuk.
Tungkap angka kalih. Sowan kula inggih pancen leres. Mboten saking pingasingan kula. Mboten saking pingasingan kula piyambak nanging kula pun utus dening Ndara Janaka. Iya. Andene menawi tanten kami Ndara Janaka mboten sanes kula namung kinen nyuwun ngambil wujuding Kyai Cis. Napa niku? Cis mati. Kyai Cis Trisula kagunganipun Mang Pikulun Manik Maya ingkang samangke badhe ginakaken srana pugut pusripun prunan inggih ponakanipun Ndara Janaka inggih punika pun Japang tutuka ingkang samangke ugi dereng pikantuk sadere kusada dereng keduga pugut pusripun pramila kula kadhawuhan swantun mriki kinen nyuwun ngambil wujuding Kyai Cis Trisula saprobadipun ginakaken mugut pusripun Japang tetuka pukulon. Sejati Mang Manik Maya wis pirsa marang sejatining kawontenan bilih cantrik Badara Klepara. Sejati wujuding Sang Pindha warna utusan saking negari Giling Wesi nggih Sang Patih Sekipu. Pramila tanggaping gati arsa maringaken wujuding Kyai Cis Trisula. Nanging datan den paringaken kinarya srana pugut pusri Sang Tetuka. Wujuding pusaka Kyai Cis Trisula den tamakaken wonten jajanipun Sang Cantrik. Wekasan ilang sejatining wujud Badar sejatining wujud ilang wujude Cantrik Badar Klepar. Badar sejatining wujud Sang Patih Sekipu kagiat katur wekasan. Wala pancen dewa iki pirsa sak mobamu ing titah. Paduka ngerti marang sapa sejatiku pukulun. Mas Trama sidam saring bawana langgeng Kakang Narada. Ngandel ora cing kencangan cing kencer. Ulun pun Subriya lho Di. Ulun punika saderengipun sampun Subriya ana cantrik kok ambune minyak nyong-nyong. Jebul Mbasan Sari areng nyuwun ngambil wujuding Kyai Cis Trisula lah ditamakke kok suarane jelah. Wah, Badar Sekupi menika. Lah dalah Bathara ateng jengkol kita gerak. Sekipu ki anjana ilang sifat kamanungsane Badar satring wujud rewo-rewo gergasi kaya ngono kowe ra. Ya pukulun. Pancen tak ajangi jembar praptaku mrene iki aku mung arep mboyong widodari. Ingkang sak mengko bakal pinangka jatuh kramane Gustiku ing Giling Wesi. Ya sinuwun Prabu kala percana ingkang ngayonake Bathari Supraba. Lah dalah pukulun. Janji widodari ingkang tak westani. Widodari kasebut ora mbok paring kegirik kayangan.
Asrama Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Sekipu. Mboya jamak lumrah. Ning atase widodari kuwi dikapancangake dening para Jawata. Ana ing jagat iki panjenengan ulun wis gawe pepacuh. Sarta panjenengan ulun wis gawe pewaler. Lamun to satriya jodhone Wanudya, lamun Nalendra jodhone Prameswari. Lamun ora seksa uga jodhone Raseksi. Semono uga kewan lanang uga kelawan kewan wedok. Ana ing jagat durung ana kasembadan lelakone. Ning atase Ratu Gusti kita ing aran Prabu Kalapercana kuwi wujuding raseksa teka arep ngayonake widodari. Ora ngusik. Aku tak takon karo sampean. Sampean kuwi derajating dewa dadi papan manembang para titah. Titah nyuwun apa wae dewa mesti tansah ngudaneni. Kena ngopo? Iki Ratu Gustiku Sinuhun Prabu Kalapercana arep nggayuh widodari. Bakal winengku garwa pinangka Prameswari ning negara Giling Wesi. Sampeyan ora adil, sampeyan ora adil. Aku krungu kabar ing sanjabaning parepatan agung ing dewa. Aku krungu rembug yen to dewa bakal paring senjata pitulung ngersane para Pandhawa. Kamangka Ratu Gustiku uga mbutuhake senjata pitulung panjenengane gandrung kalawan widodari kayangan. Kena ngopo ora dipasrahi, kena ngopo uga ora arep ditulungi. Oh, nek ngono tak pesthekke nggonmu dadi dewa ki ora adil. Yen nggonmu dadi dewa ora adil, lereno nggonmu dadi dewa, lereno. Ora ana gunane kowe dadi papan panembahing para titah. Aku titahmu, Kalapercana titahmu, ora mbok gatekke ilang keadilanmu. Ukul. Weh! Kakang Narada, Kakang Resi Kaneka Putra. Mrengensang Marudayang Pak Bong Pak Prang Bu bola kali itu desa Pasigane Kapasan Kapyo kari betone lho ya. Cing. Wah. Kang Raka Siti mangu dalu-dalu ki. Boyang Graita di menawi badhe ketadosan lampan ing kados mekaten menika kala wau. Babar wisan Kakang. Ulun dawuh lumantar paduka Kakang Kaneka Putra. Para Durandara kinen ngunduraken sarta ngendhaken kamurkanipun Kalapercana ingkang sampun utusan kaliyan pun Pati Sekipu dalah wadyabala segelar sepapan saking Giling Wesi. Ha iki kistaken dawuh. Mboya teges ulun menika mboya adil. Nanging pepacu ing jagat saha wewalering kodrat menika sampun pinesti bilih raseksa mboya kepareng gayuh widodari. Ya iki ulun ugi tanggap lan ulun ugi nayogyani. Pramila samangke ingkang Raka ingkang Raka ing sithik mangu dalu-dalu arsa nyuwun pamit madal wasilan dawuh lan sang para Durandara di inggih Kakang mangsa borong katentremaning Suralaya Kakang. Ladal iki ning dewa ngadepi marang wadyabala saka negara Giling Wesi. Sapa kowe? Kowe sapa? Walah keparat ning atase jeneng kita kuwi titah Pujangkara babar pisan mboya nduweni tata susila marang para Jawata. Ben pancen upama aku duwe unggah-ungguh karo dewa terus bathine apa tumraping para dewa? Wong tekan kene pancen Gustiku Sinuhun Prabu Kalapercana, Gusti Patih Sekipu
bakale ora entuk gawe kok. Ah ngopo? Rideh. Tak ajangi sembar pukulun. Ya ulun iki Bathara Indra, ya ulun Surapati. Jeneng kita sapa? Kowe Indra? Iya. Ya, kowe iki dewa kok ora ngerti karo titah. Aku titahmu. Ngene-ngene aku titahmu. Druhun-druhun ngene aku titahmu. Ya iki mriwati Oblos Negara Giling Wesi aku tumenggung Gapit Sekedheng. Tumenggung Gapit Sekedheng. Dasar kemara nyata. Ayo disu Prabu. Ora mbok masake kayangan tak nggo kekirik sawadya balaku. Walah keparep. Titah mboya kena sangga entheng. Wong nyatane Gusti wis gawe pewaler, Gusti wis gawe pepacuh. Kena ngopo jeneng kita? As kakean cakep. Sing dadi nyatane wae. Aku apa dapurmu sing tekaning pati? Larak tekan pabu ambu dadimu. Pas. Wah. Ah, poin ya. Wah. Nek ngantem dewa kuwi ora entuk nggon sirah. Tak antem diadane. Ah, hi, ho, pobiar. Ah, tenan to? Ah. Hei, wah. Hat. Sarjae. Oh. Edan Indra nek ngantem jebule ya antep ya. Neng sirahe getih gerajak-gerajak. Ah, wah, wah, wah. Ah, iya, ah, wah, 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 oh, at. Indra Ojak Ot wah tubruk iya biyo wet wah
ngeja ya. As. Wow! Amazing! Beautiful! Ha! Surprise, motherfucker! Oh shit! Damn! Woo! Ha! I'll kill you! What? Ah! What? Please help me! Someone please help me! Kapan tekane coy? Woi! Hihihi. Oh. Kuncang kancing langit kelap-kelap katon ler kencang ngengale serisang mawe gandrung sabaran katlowo kira oh latala iki dewa saksa sing tukang jabut nyawa bapamu ah tekan kene kowe klewa-klewarut dewa. Ewang pikulun Bathara Indra adhiku Ngendra Loka adhiku Surapati wis ngundurke wadya balam. Saiki kowe pati cekel mbun wajabun nyawamu. Wah! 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 Apa kowe? Wong gleleng-gleleng ana wis tak cekel embun-bunane lemes. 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 Cingencong. Jare ya tunggale ndi? Aja ming dapurmu pati ya. Nek perlu ratu Gustimu sing jalur Prabu Kala Ketek kuwi kon tekan kene. Oh anggep apa? Dewa mbek kanane Pak.
Wah! Wah! Hei! Oh! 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 Wah! Palwaka sikeng geni woi apa to iki omah dolanan gene baleke oh oh boneka cantik dari India boleh dilirik tak boleh dibawa buta-buta galak sing galak ora buta wah edan iki opo sing kencang Sang Waruda yang pak pong mbok balong kali codhe sapa sing kok biasa dikopyak kari betane lodol ya cek nah jan ya mboya maidu lon nggih titah ki anggere kocap winengku ing nepsu mesti kaya ngono kuwi aduh wopo kulon mriku kados aduh wopo kulon kados pundi kula ngedalaken hakni malah ibarat tembung pusaka ngerah bendara senjata makan tuan iya waduh aduh semanten ugi kula paman pukulun waduh kula niku rekane jabut nyawane si sekupi malah kula dicokot untlup-untlup waduh mundur gedhe abrusan kula rideh yam ngene ya kados pundi wa pukulun saiki dewa mundur ya pukulun dawuh kelawan jeneng kita Indra kari sela matangkep ditutup mekaten budal
ya Madipati. Paman Bukulun kadiparan. Ulun saweg nampa dawuh Madi Pramesti Bathara Guru. Kalamun to sejati ingkang dadi srana pugut pusere. Si Jabang Tetuka kuwi dudu kok Kiai Cis Trisula. Nanging wujuding pusaka ampuh. Arane Kiai Kunto Wijaya Danu. Mekaten. Iya. Mulai iki mau mboyane sarta mboyamo kaliyan Dewi Ngadi Pramesti Bathara Guru. Cubriya nalya Kiai Cis Trisula tamakake ning jajane cantrik badar klepar. Wusanane badar tenan. Oh inggih, inggih. Lajeng Kiai Kunto Wijaya Danu menika wis kuwi dudu perkara kita, kuwi kewajiban ulun. Bakune jeneng kita sagya para durandara ngreksa marang ketentremaning kayewangan, malah iki panjenengan ulun wis nampa dawuh Ngadi Pramesti Bathara Guru. Kalamun ta ulun kinen ngupadi jago Pintasraya saka peranganing para Pandhawa ingkang mboyana liya kejaba Jabang Tetuka ingkang kinen diajakake ning kayewangan dadi jago ning dewa ngundurke reretune kayangan. Oh inggih ngestaken dawuh. Gandeng wujuding Kyai Kunto wis ulun asta nalya bakal ulun pasrahke ngersaning Permadi kang pinangka panengahing Pandhawa. Iki mengko bakal dadi serana pugut pusere si Jabang Tetuka. Nggih ya Madipati. Oh inggih. Malah mekaten adum damel kula badhe ngreksa katentremaning kajewangan sinambi ngalantu. Praptanipun jago saking para Pandhawa. Ya, sing prayekna ngati-ati ulun tedhak Marcapada ya nggih. Perkencang marudayang mak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe nangka basa dikopyok kari betone lho dulu iya cingket larak ya ketemuan ning kene to ngger Permadi ketemuan ning kene Bu Yapati ndika mana jeneng kita wis talak brata nyuwun ngersaning Jawata ya iki jangka ingkang bakal tumeka. Wujuding pusaka Kyai Kunto Wijaya Danu bakal ulun masrahke ngersa jeneng kita ngger Permadi. Nyuwun mangapunten Kulun. Saderengipun kula ngaturaken genging panuwun kang tanpa pepindhan. Awit pusaka Kyai Kunto Wijaya Danu menika pancen ingkang kula jangkah. Jer menapa anggen kula talak brata wonten ing wana mriki kula namung nyuwun dhateng ngersaning dewa. Ayawa paring daya kekiyatan dhateng ing abdipun Suryatmaja. Wondene sak mangke para Jawata sampun paring wujuding pusaka menika ambek bilih punika dados daya kekiyatanipun ingkang abdi. Nanging mugi dados ning kawuningan kula sanes Permadi, kula Suryatmaja. Wah, hebat. Wah, piye iki? Oh, lah dalah mripat tuwa iki nek lamur lah. Dan cekak-cekak-cekak-ting. Walah edan iki luput kaya isa luput ki lho jeneng Permadi. Permadi jenenge ta ning endi ger.
nggih kelawan seneng kita nggih. Wajan wis bejo eneng kene ulun ketemu kelawan seneng kita Permadi. Pukulun tedhak entening Janaloka. Kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya ulun tampa. Jan iki kujur tenan iki kujur. Kados pundilan wonten perkawis menapa pukulun. Nah iki mangke ulun ki arep masrahke jeneng pusaka Kyai Kuntawijaya Danu nang ngersani jeneng kita e. Lah kok malah ulun masrahke ngersani Suryat Maja. Wajan mripat ki nek lamur mripane apa? Lah piye iki rebutan ya rebutan. Suryat Maja sing gedhe pangapuramu gandeng kowe wis wani tumindak culika ning atase pusaka kuwi dudu wewenangmu. Kakang Suryat Maja ora duweni wewenang tumrap pusaka tumindakmu culika tak rebut kanthi sarana culika uga aku matek aji panglimunan pusaka ing mapan ing kancing gelungmu tak rebut Kakang Suryat Maja. Iki pusaka dudu darbekmu nanging iki darbek para Pandhawa. Dewa ngeparengake iki dadi wewenange Pandhawa uga kudu tak gawa kan. Eneng wong kapusan sajake walah. Pusaka pancen sengaja antaraning Warangka sarta Bedhare tak pisah ora tak dadekke siji. Warangka tak seleh nggon kancing gelung, iki tak seleh nggon kampuh. Bola bali bocah nek urung wanuh pusakane kaya ngapa mbok ya takon. Kapusan kowe Permadi ya. Pancen wis tak angkat tak jarak. Aku pancen ngrasa yen lan aku krasa yen to pusakaku bakal ana ingkang rebut ya ing ora apa-apa pusaka isih tak regem ya mung warangkane wae sing tak gawa. Ya para Pandhawa nyogu mulung mangung siring mrasata Kurawa ambek ongge Surakati merot layat jagung praratu piye Permadi, piye? Apa wis kasil mbok rebut? Lah inggih menika. Sik. Iki dudu pusakane iki meng warangkane lho Permadi, iki meng warangkane. Walah dalah. Cingencer. Ya kleru jeneng kita kleru. Lajeng kula kedah kados pundi pukulun. Nek ya wis ya dadi ngapa? Mbok menawa pancen
Jawata kuwi gawe lelakon sarta kodrate pancen kudu kaya mangkono. Mbok menawa ya mung wujuding warangka iki keduga bisa gawe sarana pugut pusresi jabang tetuka keparengipun. Ayo. Ulun derekake suwan ngersane kadang kita Jodiwati. Sabab ana dawuh ngersane Madi Pramesti Bathara Guru jabang tetuka kinen dadi jagoning para dewa ngundurke dahurune ngayuangan Janaka. Monggo kula derekake. Alah belkek-kekuk-kekuk satune tomel Gus. Ndara Arimbi kalih Ndara Werkudara niki sing diantu-antu durung tekan mriki. Ndara Parmadi anggenipun dipun utus minggah teng Kayangan nganti ngelangut ngenteni persasat ngenteni Slemeng Palwa Gabus kumambanging watu hitam. Ndara nggih disabar-sabarke Dipol Semar ya mung bingung sarta aneh-aneh. Janaka ki saben diutus mesti lungane suwe. Ya mung kuwatirku lungane Janaka ora ngupadi syarat sarana pugut pusresi tetuka. Nanging malah rabi meneh. Hobi kula pun apal niku. Kok gek neng kidul stasiun. Malah Kakang Semar ki mbok ya ora ngudarasa sing ora-ora ngono lho Kakang. Mboten ngaten. Dinteni kula niku mung mesake kanane Ndara Tetuka niku kok, Den. Dereng ngantos paripurna Kang Samembal Wacana. Kasana nggih praptanipun Sang Hyang Kanika putra sareng kelawan panengahing Pandhawa kagiat Kang Samya mulat. Tinduga mono nggone nglangut ngenteni sewani Permadi iki malah kepara tedhak ing kene Narada kakekku merkencang Maruda yang pak pang bebelang kali cedhi sapa sing gawe nang basa digapya kari betone lodolo cingkecang ya Werkudara ning ingkang tedhak ana ing Madyapada ya ing kesatran Jodiwati Werkudara yo Narada kakekku ageng ngaturke basaku katura ulun tampak kulon kula ngaturaken sembah sungkem kula kunjuk ya Arimbi ulun tampak pukulun kula ngaturaken sembah sungkem mabekti tresna ulun tampak pukulun ajan kula ngaturaken sungkem ya Puntadewa ulun tampak Kakang Semar dengkele atos sing ngatur bekti nang kowe iki ya sapa
Ateng padha slamet tedhakmu Ateng. Ha nggih Kakang, Kakang Ismaya. Sing kencang. Apa? Sing kencang. Aja tiba to. Kowe iki kok senane ora. Ha nggih Kakang Semar iki. Narada kakekku bakal paring dawuh apa? Iki ngene ya Nger Werkudara. Anane panjenengan nuwun prapta ning kene iki sepisan diutus dening Wadi Pramesti Bathara Guru Kinarya Mugut Pusresi Jabang Bayi ya tetuka Yatmaja kita. Wandene serane kang bakal digunakake Kinarya Mugut Pusre Jabang tetuka wis diasta dening kadangmu panengah iki wujude warangka Kyai Kunta Wijaya Danu. Sakmengko bakal Kinarya Mugut Pusre Atmajamu. Sabanjure mengko yen ta wis kasempatan pugut marang apa Kang dadi kekayuane para Pandhawa ya kuwi mugut marang Pusresi Jabang Tetuka. Sakmengko Atmajamu kira nulun boyong ning kayangan ya Nger. Sebab kayangan ketaman dahuru ketaman pageblok wujuding ratu buta ingkang ngamuk punggung mergo arep ngrebut marang widodari. Atmajamu Tetuka ingkang kudu dadi jago ning kayangan Nger. Yo yen mangkono aku mung kari manut pancen Tetuka pinilih dadi jagoning dewa. Nun mangke to pangeran Kakang Mas. Ambuk inggih ampun kesusu. Menika taksih lare bayi masa inggih badhe pun ajakaken wonten ing pabaratan. Werkudara aja kesusu ya Di. Mesake Jabang Tetuka. Apa ya bakal kelakon? Sak mengko nandang kacintrakan. Pun ampun du ngeyel. Nek pun dadi dawuhing dewa niku mesti mengke baktundane bakal entuk lakon ingkang becik. Narada endi pusakane sing arep mugut Pusre Jabang Tetuka. Inggih Kakang Permadi. Kula wonten maring dawuh. Marata diake seranana nggih seranana. Wis kaasta wujuding warangka saking pusaka Kyai Kunta Wijaya Danu. Ing ceparsa den seranani dimen pugut Pusre Sang Tetuka Atmaja kinasih Sang Raden Werkudara. Kaeloning jagat gaweaning para dewa puser wis kasil kapugut nanging keduga gawe pangeram-eraming para Pandhawa yang para kalogeng sami mulat. Wujuding warangka Kyai Kunta Wijaya Danu ical kakedhepaken sak temah manjing ing madaring pusring Sang Tetuka kagiat katrekasan. Pusra kasil kapugut nanging ilang kakedhepake Kresna iki kepiye? Werkudara. Kuwi ora kok ilang nanging wujuding warangka nggone ilang kakedhepake kuwi merga manjing ana ing Pusrat Majamu Tetuka. Wah, Semar piye? Lah kok aneh-aneh timen gawe pengerame-rame wong akeh. Niki kok ketoke mujudaken sasmita Den. Sakniki
digoleki enten pundi durunging pusaka sing aran Kyai Kunto Wijaya Danu niku. Lah niki warangkane manjing teng ragane Ndara Tetuka. Kula ming wanti-wanti aja ngasih Ndara Tetuka. Kepanggih kalian wujuding pusaka Kyai Kunto merga nek ngasih ketemu wonten tetembungan ibarat curiga manjing warangka, warangka kepanjingan curiga. Niku mengke marake dalan sirnane Kang Putra lho Gus. Wah, ya wis. Bakune para Pandhawa bisa kudu setiti lan ngati-ati. Nggih. Narada. Kakang Semar wonten dawuh. Nek pancen iki dadi jagoning dewa gage. Selak kesuwen selak retu sing tumeka ning kayangan ki saya ndadra boyongan munggah kayangan ning Ndara Werkudara ampun keri lho Den. Yo aku ora keri Semar. Iki nalar ora to jane. Bayi tok kon perang sampun pun pirsani mawon. Lah kula kinten kula gi pancek panjenengan Kakang Ismaya menika gi pitados bilih bayi menika saged merantasi ing karya. Ya wis ya wis. Didelok bareng-bareng Narada. Ayo monggo Kakang. Edian dewa parat. Dewa wis entekan jago apa kepiye? Iki sing dijokke nang peperangan nggonku nganake Bandayuda ning repat kepanasan. Bayi abang urung ngerti dosa nguyuh urung kenceng. Oh lah dalah iki bakal dadi panganku.
jagomu wis modar ora arep tak pangan. Tak pal aku tak tantang iso urip kene ora bayi. Hei. Endra Brahma Yamadipati. Iki bocahe nglumpruk Indra. Nggih, paringipun. Ngancik gagat rahina. Bayi iki dijedi cemplungke kawah Candra Dimuka, dicemplungi dikandhani wujuding pusaka Pusuwadiwatan. Wis tak kendhawuh apa kulun. Gagah tenan. Iki sapa? Wah, wis samang ngene ya Nger, kita nek karo panjenengan ulun, kowe nek karo aku basa. Oh iki. Tangane ora malang kerik. Oh iki, nyun papunten. Nyebut ulun Pukulun. Pukulun sinten? Pukulun Narada. Pukulun Narada. Ingkang wingking kados kodhok Suma sinten? Wah.
Lagi gerang kok wis roh kodhok Zuma barang. Iki gara-gara diuncali Maejan karo Yama Dipati ke apa? Dadi weruh kodhok Zuma. Kula niki Kang Abdi Den Ndara Tetuka. Kula Semar nggih, kula niki apa ya? Abdine ingkang Rama Ndara Werkudara kalih ingkang Ibu Ndara Arimbi. Mangkono Semar. Nggih. Aku kok dadi mapan ning kene. Ngene Jangkar Tetuka. Sepisan jeneng kita ulun paringi pusaka asma. Merga jeneng kita kuwi dumadi saka saking pusaka-pusaka sawangen. Driji kita dumadi saka gunting. Bebasane uyuwe wedang kopi. Banyuwaki. Uyuwe Banyuwaki. Mestakane bis beton. Bangkeane saking galvalum. Aneh-aneh lho Kakang Semar ki ra. Nyatane ngono bocah kok le mentereng. Ulun maringi pusaka asma rasane jeneng kita. Gunakna kekasih Raden Ya Bambang Gatotkaca. Gatotkaca mriko tegesipun menapa? Wis iki ngene gandeng kayangan ketekan dahuru bab jlentre jeneng kuwi. Mengko ketemu mburi bakune retu ingkang mapan ing kayangan nundurna. Nyuwun pamit. Ganjeng langit kelap-kelap katon lirik gencang sang alis risang mawe gandrung sabaran katul bukir moyat saking jas bale warlumah resang gandrung. Wah, sajak iki mau jagoning dewa. Sapa kowe? Ya aku Gatotkaca, ya aku Tetuka. Wah, tenan iki bayi sing mau tak cokot nglumpruk. Digarap karo dewa, diseranani karo dewa iso dadi gagah kaya ngene. Sapa? Sekipu. Kowe reretu kayangan, dasar kepara nyata aku ki anggap reretu. Aku mung titah sing wadi katentreman. Kowe pengen tentrem yo, pengen kedaden sartane pengen kasil apa kanggo gayo. Mestine ngono, tampanono. Wah. Hey. Bocah kali dik daya
Sih bocah wis digdaya ning ora pantes ya, ora pantes. Kita kuwi satria bagus kok nyokot. Nyun papunten pukulun sinten? Narada. Pukulun Narada. Kula rumangsa mangkel kula dicokot, kula cokot genti. Wis, kae. Bongkote entekno ning aja nyokot. Pandhawa tata gati wisaya indriyaksa sara maruta pamana bana maragana samirana lan warayan pancabaya wisikan magulingan lima togok nun kowe kok ya nyaut-nyaut wae. Rumangsa kecelok aku. Sawangen gek. Duta saka ngiling wesi ora iso marantasi gawe. Sekipu Sirna Margalayu parangipun dus. Parange pripun, Gus? Anu sinuwun. Napa ajeng-ajeng piyambak? Dewa kowe keparat kowe dewa. Jireh getek wedi mati bayi wingi sore iso ngalahke Sekipu lumrah. Nek yen iki kala Pracana ora bakal iso ta undur kele. Kisruh cantik dari India boleh dilirik tak boleh dibawa buta-buta galak yen ra galak tutup buta buta-buta galak yen ra galak tutup buta Ridu mawon mangawara purahan tengarane ngajurit gong makuru gongso tata kadya putula warpanjriting turang hesti walah dialah iki jagoning dewa sapa kowe takon karo aku ya aku Gatotkaca ya Bambang Tetuka apa kowe kala Pracana dasar kebara nyata kowe wis mateni pateku iki ratune Sirnakna Ah!
mangsa katiga Gatotkaca isa ngundurke sarta isa nentremke kang dadi retuning kayangan. Jane elak tenan Gatotkaca tetuka. Pukulun Naradenging. Ayo. Iki mau wis dadi prasetyaning Wadi Pramesti Bathara Guru. Yen to jeneng kita kasembadan gawe srana sumingkiring pedhut kayewangan bakal pinasran bebungah wujud kamukten. Monggo kula dherekaken. Ayo ngerek. Iki eneng batang buta semene gedhe. Nek nggo lawuh mesti wareg sak RT. Dobleh, ora usah ngulur wektu. Ya. Maksimal jam 12. Ya. Wis didelekke punakawane. Coba Semar. Ayah, iki meneh. Aku ikut. Ikute sapa? Ikutku. Gak bali wae gak. Bali wae juragane Sirna Margolayu. Wawe. Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Kakang Larade punika pun tetuka. Ya inggih pun Gatotkaca di. Inggih Kakang Semar. Alah. Manik Maya iya Bathara Guru. Piye? Miturut ature Ateng kowe arep maringi bebungah ngersane ndaraku Ndara Gatotkaca. Iya. Terus malu ndelok ra iki rasa. Ya ning kene yo nyanyi karaoke. Apa lagune? Indah Wasita. Ya, oke. Aku durma ganti dadi menteri. Oh ya. Aku sengguni leda-lede karo Indah Wasita. Heeh. Gatotkaca. Wonten paring adhawe Pukulun. Gandeng jeneng kita wis gawe lega kahanan ning Kanyewangan. Marata diagih jeneng kita ulun paringi kalodhangan mboyake tangsak kedheping netra. Sak siliring bawang, sak urping daman. Jeneng kita lungguh ana ing dampar Sela Kandhawaru binatur madeg nalendraning Kanyewangan. Nulya sak mengkulun paringi jejuluk marang jeneng kita ya iku Sang Prabu Guru Putra ya Sang Guru Putra sabab jeneng kita wis bisa gawe srana pemarem marang panjenengan ulun gawe padhang kahanan ing Kanyewangan Suralaya pindhane jeneng kita Atmaja ulun ngestaken dawuh Pukulun prayogane diringi Monggang Manikmaya.